Apa iki? Pamer bojo. Terus medle apa? Medle lagu apa lo sak karepmu? Iya. Teng dangdut ya. Lupeng angin sumyak suarane ka rong jawat samiron nonron mangur kulawan riris lumrang kandaning pospita jane ro sang dwija para brahmang lir swaraning madu pranta manung sung sarining kembang oh ilir tandure sing dalu suruh ning ratu dinten kacarita.
Amung sang yang para tunggu batu jedul saking berangkitan kalangan mereka sarto gunung-gunung para tegang bisa berbawani jagat royo. Tapi tata singkam mantian dewasa nerwa kau susuan jini bus nganjik goro-goro. Sukro mangkoro umpak mendote tete kan apa sumawara cita anggara kata Buddha Maisara Spati mintuna Eka Dwi Trisatur Panca Sat Sapta Asta Astana Wadasa jiwa memanis menggap Sri Narteng lalu sini woko sangkyo motase thank you.
Sapa sing ngethok? Sing ngethok sapa? Kon maju kene. Dele. Magi pelajaran kok kluntrang kluntring. Ayo kumpul maju nyanyi. Maju. Saya hitung sampai 3. 1 2 Ya wis duite ngandang pol. Iki wong ora bejo kok senang. Jam kalih langkung 7 menit nek ora keliru. Nek ora 10 menit. Matur sembah nuwun kepareng kula sumarak sowan wonten ing Kalurahan Ngipak Karangmojo ing mriki. Petruk sak rombongan kemarang ditimbali wonten ing mriki. Matur sembah nuwun. Ayo jen panjen kahanane ya jen nyenengke ati tenan. Mayang nek nggon pendopo kene iki wah semangat ora sebaene. Apa sesuk nek saben wayangan tak nggo pendopo portable kowe. Masalahe napa? Penataan wonten pendopo menika simpel, mung kari nyenuk-nyenukke gamelan kelir ya mung kari ngedeke tok. Mung kari nambahi trap sithik ning dalang niki. Matur sembah nuwun sanget. Nderek mangayu bagi awet sampun kalaksane nggih menika mahargya hari jadi Kalurahan Ngipak Inggeng Kaping 103. Matur sembah nuwun. Mugi-mugi tansah ngrembaka ayem-ayem tata titi tentrem tinebena saking Sukerta, tinebena saking Bebaya, tinebena saking Rubeda. Cinaketna ing kahanan jalan kayiwanan. Allahumma amin. Lan mugi-mugi para pejabat kalurahan mriki, pejabat ingkang midalem wonten ing Desa Ngipak mriki, mugi-mugi tansah pinaringan. Ya ora mung sing pejabat tok, wis kabeh sedaya warga ngaten mawon. Awen nek pejabat mriku ingkang kula dongake, muga-muga tansah mundhak gajine ben sasi ngarep wayangan meneh. Ora apa-apa ben gleleng setahun wayangan ping 3 ngono, apa-apa. Malahane kok ya. Matur sembah nuwun. Wekdal punika kula kadhapuk supados nglipur para warga gegojekan guyon parikena sembur-sembur kula. Sembur-sembur atas nyeng-nyeng nyonyong karo tak nggo gawe gareng karo Bagong. Kedetes ma aku nyawang slendang biru. Mbak Yoga Anyela I Miki anu mak janji makomis selendang biru selendang selendang biru mong enak mong enak hati ora tekan mong cendhek paten ngerti Batin setiamu kula nuwun sak ndong-ndong nah langsung dibacutke pelayon Mas ya Ta
tetep pada janjimu sendang biru. Iki mam apa truk? Selendang biru. Kowe ngono. Ya. Selendang biru wis dipinangkani ya. Wis. Nek ngono aku tak njaluk sing kuno. Nggih, kuno iki. Ayo sing klasik no. Ya, aku iki wis wong tuwa, aku wis ora arep jingkrak-jingkrak truk. Iya. Man bagiane Bagong. Aku bengi ki ra tau bagae nembang ora apa-apa kok, Rang. Ya ora apa-apa. Iya. Iya. Ya kono aku mau wis anu selendang biru aku wis milih Mbak Yoga. Oh ya. Aku tak milih apa sing lagi wae juara siji to. Weh. Sapa? Mbak Giyarti. Weh. Ora ngawur to reng ayo. Mirip tenan kok ya truk nuwun sewu. Ya. Bu Giyarti kuwi sinden senior. Ya. Sindene almarhum Pak Mantep. Oh iya. Kudu ya. Kok ya ora persis karo Mbak Anggi. Sok Mbak Anggi nek sepo ya persis karo Bu Giyarti. Sak suarane mirip lho truk. Apa ya wis ora percaya ora ngandel nonton nang YouTube. Oh iya. Nek nyuwara ya wajan ya kaya Mbak Anggi tenan. Iya. Nuwun sewu le mengo niku wing sithik kene suarane wah iso ngoreke jagat ngoreke ati barang atine sapa ya atine sing anu ya ya ta mangga Mbak Anggi anu jineman bae Mbak. Oh iya apa arepan glatik glinding Mbak Anggi. Oh iya utuh kowe. Sik siji ne utuh kowe. Ya. Ya, ayo Mbak Anggi. Ya. Kino pita Oh.
apa? Rek. Arek krungu ne. Coba, coba. Andire. Ya. Enggak mangge. Halo. No. Nompret mas cili anak. Ayo. Pateng cruwit wit calurutan kini romo mati pangan piuk wadam piuk piuk wadam piuk piuk iki nek soal cokekan kan wis aja diremehke aja ditakokke to. Nah nek cokekan iki ming wong wong telu biasane. Ming kendang, rebab karo siter. Apat. Ora kuwi wong papat kuwi sak mobil kok. Lenange, lenange telu. Wedoke, wedoke siji. Wo ngono. Lah sing nyekel kendang Mas Mantri. Oh. Sing nyekel siter. Ayo si, sopir karo ngendang. Oh. Nek jogekan sing nyiter. Sing nyiter ki ya Mas Roni. Oh. Terus sing gender Mas Indra. Oh. Utawa wong loro ki iso genti kendang. Ya iya. Ngono to. Ya. Mano petet diet pateng cruwet we jeneman meneh tro. Oh iya. Apa? Ular kambang. Oh iya. Sopo? Mbak Tarni, Bu Tarni, Bu Tarni. Ya. Ning aku njaluk apa? Iringane si tercak liyane meneng. Oh iya.
Ayo lek karsih. Ya. Ular kambang wae rasa ado-ado. Iya. Si tercak liyane meneng. Oh iya. Ya. Ayo, Bu Tarni. Ya. Ola. Wek tugel ngisori lho kowe. Larang regane kowe, ora sebaene. Kuwi kayu jati e, kuwi negara lor ku omah. Adake. Apa iki duwe jati cilik ya? Mangga Bu Tarni, pokoke si tertak liyane meneng. Ya. Ayo Bu Tarni. Kerwarisan tenan jaya sae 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 kadase datang rayanya berkawe rokan jane dan prayitna sepereng kayla sembrana kinclan kinclan kuwayane moratmu biar mencerang ketan pejane kunes arah butah kae-kae arah butah kae-kae butuh kule nyambut gawe arah butuh apa-apa butuh kusadar narima rapati ayu nangis nangis wah total titik kelapa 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 masih muda iki kaya nek apa kan truk sing sok mubeng-mubeng ning desa kan truk. Ha iya, ming kakung putri. Iya. Nah, sesuk gek ngejak mbokmu pol. Iya. Sinam genti truk. Oh iya. Sapa sing tokon njaluk? Sing tokon nganu? Bulia. Oh iya, instrumennya apa genti?
kendang cok liane meneng. Iya. Sak pupuh kendang cok. Ya, terus gua bar kuwi gender cok. Ya, terus bar kuwi gambang cok. Oh iya. Ya, mangga boleh ya. Mari jalan lah. Iya. Kimpul. Seniwati kayane lumpuh tumrepe wong tanah Jawi enak to enak sana sih gini ya gender cak. Oh ya maka bu gambang cok. Oh ya. Kepati hama suti sudah apa sih tak apa orang mampir mampir ya yeah. Saiki kabeh ya yeah. Ya yeah. Kabeh muni liane menang rebape tok. Iya. Ha.
iki ana layang, Reng. Apa, Tru? Iya. Saking Mbah Wastoyo. Iya. Kagem Pak Sigit. Apa iki? Sopo? Sartama. Ya. Pak Suyanto Katul. Ya. Bu Sulis Sri Marianti. Ya. Bu Wahyu. Pak Aris Budianto. Bu Sri Maryuni. Bu Sutini Ambarsari. Ya. Nyuwun lancaran dumadi ning Pak W. Garap urung kuwi. Mbok. Wingi kanca-kanca omongi jare. Jare ini apa? Mbok aku dhewe ra roh. Lagi apa? Ya wis diganti liane ya, Truk. Ya, ana pamer bojo. Weh. Nah, kok terus adoh timen seliringe. Ya ora apa. Ya. Sapa sing takon minangkani? Mbak Yoga karo Mbak Niken. Oh ya. Sepati maju kanca-kanca. Ninu no ninu. Selamat pagi kakak-kakakku. Selamat pagi. Iya, matur nuwun. Minggir Pak, mungkin nek gegogrokan lho Pak. Samper mangke. Kok nek kecipratan lho Pak Karisa. Lah nggih, mungkin nek kelilipan Pak mungkin Pak. Kelilipan, ngelarapi soalnya. Iya. Apa iki? Pamer bodho. Terus medley apa? Medley lagu apa lo sak karepmu? Iya. Teng dangdut ya. Gedruk kanca-kanca. Ya. Truk trek trek truk trek trek. No no neng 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 neng. Langsung musik ya, Bro. Oh iya. No no nong tak truk truk trek truk trek. No no neng neng. Ya. Masuk.
Ya. Aku tak coba tak njaluk karo Mbak Yuku Patruk. Oh ya, reng. Arep njaluk apa? Ya men lagu-lagu sing anyar iki, Truk. Oh ya, sing lagi rilis-rilis. Oh ya. Ayo ngaduk rasa seperti mandiri. Oh ya. Ya. Tarian penolak hujan. Apa ya? Heeh. Oh. Nek reti nggon TikTok-e viral wong Indian joget-joget ngono. Iya. Nggih. Napa? Hah? Apa? Apa arep apa? Sing anyar-anyar wis. Ya, iki marak sing tahun 2019, 2018 to iki mau. Iya. Berarti nom-noman iki. Ha iya. Kuwi nom lho isian kuwi. Lah ini ya tua kono kaya. Rahine tua aku jare. Ya men ora apa-apa. Ning janjane sampean ki anu nuwun sewu adoh lho nek karo kimpul-kimpul kae lahiran 95. Cek kaya bayi kaya. Kuwi tenanan kuwi 95. 95. Tak kira 85 e maune. Ora tau. Ngecek. Kan maksudnya iki kaya luwih dewasa ngono wis ketok. Ketok wis omah-omah suwe ngono lho. Eh. Dewasa ki nek jenggote wis do tukul wis briwok kae nek ngono ki jan unyuk-unyuk baby face. Kuwi ki mergo dicukur ya. Ha iya makane kuwi. Iya. Kaya wis wong omah-omah suwe Dewi. Nyanyi lagu apa? Pelanggaran apa-apa? Manut lho apa? Ya. Apa? Request apa? Wah. Lah dereng nate je, Pak. Kula nikahe sah ki. Kula nikahe sah e. Trimo ngale ngampet preh. Ya. Sabar siri. Marai aja sabar rapet. Siri. Ayo mas, sing siap gue mas. Apa selesai? Nemen bae. Ya. Nah, ini yang nemen jane wis. Nemen apa nemu? Ya, nemu yang mulai. Nek nemu kecekek engko. Lah ngapa? Lah. Apa jane? Apa tekan semono? Sapira to? Ya engko nek ora tekan ya engko diwangi dalange. Ya yo. Ya. Kuwi wae. Aku ya bar nemu kok. Just stop, Pak. Hah? Kok ngerti jenenge bapakku yo kae? Sapa? Basuki ngono kuwi. Ngerti yo piye, tenan. Basuki. Wala krunguku Basuki, lha nek Basuki bapakku. Sing putrane Mbak Surni sing niki. Ya, nemu bae. Ya. Ayo Galuh ngadeg karo ngono-ngono. Ndi kelire kene tak gawane. Ayo Mas Galuh. Nek ra ison nyanyi nemu wek tengu wae. Iya. Ayo Bol. Esok entah nono. Kan intro sih kayak kok.
Lah kok wis rampung? Suwe. Ya. Ya. Iki saya ana siji, apa jenenge gubuk asmara? Dipinangkani tanggal 7 ya, Reng. Oh ya. Gliak-gliak alon-alon pokoknya nyambut gawe dinikmati bae. Ya, sing jeneng lagu ora seneng nembang ora ana kasepe kok, Kang Gareng. Ah ya jan ngono. Heeh. Tuncong bang terang